ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarjanta cecekane untune. Iki awak dhewe mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Modar tenan iki. Kowe ngapa? Kowe ngapa? Lho. Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira Werkudara ki ngandhake anak-anake. Gatotkaca Antarjantasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatotkaca Antarjantasena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Oh, bahasa Indonesia ora terus berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Gatotkaca senengane nguntir sirah. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing Antasena. Antasena. Nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat di tempat gerak. Wah. Gap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan.